Ugek-ugek mel-mel sadurunge tok jalur gunung kadingaren kadangku sing tak tresnani kakangku sing tak bedheni kakang Togog Tejo Mantri kadingaren rawuh ana subungku ing Karang Kadempel kene ana wigati apa yen pancen bakal paring dawuh Semar mung ngangklungke jaba nilingke karna adiku sing tak tresnani di Ismaya aja gugup guragapan kakangmu Tejo Mantri Prateng Karang Kadempel mergo mung dedake kepengin nambani rasa kangenku marang adiku sing tak tresnani ya syukur yen isih duweni rasa kapang rasa kangen marang Semar Kang Togog Bloko Suto Blakotan Rosorang gonku tekan papan kene mergono gindolan rasa sing bakal tak wedharke ana ngarsane si Adi apa kuwi Kang Togog wangsiting Bathara sing tak toba kalenggan samengku jagat horeg jagat geger kabeh mau iso tentrem lan orane gumantung marang panjenengan adiku sing tak tresnani Kyai Semar Badranaya Gusik kowe kok bisa ngucap kaya ngono kuwi dasarmu apa Kakang Tejo Mantri jagat wis nyekseni lamun to Kyai Semar kuwi pusaka sing bisa kandha jimat sing bisa ngucap ya mung sampeyan di sing iso nata tentreming kahanan jagat raya iki ning eling dening gegayuhan kang luhur kuwi mau gedhe pepalange malah kepara iki dina ana sing pengin ngajak patine Lurah Semar Badranaya